Lur, alhamdulillah lur. Wis mari mesine sitok lur. Lho, sitok e sik proses lur. Kurang dilek lur. Sitok iki ya wis mari, cuman dikemuli lur. Di mesine painter iki sing dikemuli iki karek munggah tok lur. Wis alhamdulillah lur. Rezeki anjene. Wis gak kena sak ngono. Wis alhamdulillah. Sing kuasa gak rezeki wis bersyukur ya lur ya lur wis pating gelendang mesin ini lur wis karek masang itu ini.